Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang, kula badhe nderek abenajing maos geguritan kanthi geguritan wajib gangsar dening Irul S. Budianto. Puluh-puluh wis jamu anakku. Wong iki cetha wis ora bisa dirungu. Nganti regangser nguratake lagu bedamen mrucut saka panglimpen. Ing petenge kebonan ora luweh mung bisa ditemokake swara kemprisi ewalang kayu utawa kucing-kucing playon oya-oyaan ngumbar sawujud nepsu muran. Ngentire gangsir wis ora ana anakku. Saiki wis diganti suarane radio lan televisi. Saben wektu jereng warta kamuskilan lan ilange rasa kamanungsan. Puluh-puluh wis jamu anakku. Ngentire gangsir wis ora bisa dirungu. Saiki luweh becik enggal mapan turu. Sapa ngerti impen-impen endah mlati teko lan renggani. Akhire awake dhewe bisa ngonceki werdine jaman sing sanyatane. Saking panjebar semangat siji songo songo siji. Materi geguritan pilihan kekidungane simbah dining uci fadiyah. Ing pinggeratan kene, ing ngisor dipan kono, ing dhuwur dingle iki, ing kene, yo ing kene simbah tansah angudang. Kembangnya tak lelo lelo ledung, cuk menengok biar putuku lanang. Tak lelo lelo ledung, besok gede dadi yo wong ageng. Saben mripat wengi wis kumplawe, dak simpen kekidungan kang ginawangen. Konjuk donga mugi Gusti ngijabahi. Lan pangestu musimbah bakal dadi piweling, dalan kang bakal dak ambah, dalan kang sarwa kebakri, dalan kang rinoso wenges tumrap jangkahku. Nanging simbah dak kira jangkahku bakal kandhek. Iya kidungku denganmu iku kang tansah keprungu. Gawe gregeting manah lan sumaku. Nglakoni dina-dina kang wis kagelar ing lembaran-lembaran ing ngarep. Simbah, apa isih bakal keprungu kekudanganmu mengko? Kapetik saking buku geguritan Gendari marang Dresta Restra kalih nol kalih nom. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.